warahmatullahi wabarakatuh. Susunan acara pengajian rutin dalam rangka memperingati Tahun Baru 1440 Hijriah dan santunan 1000 anak yatim dan piatu. Yang pertama, pembukaan, dan yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Dan yang ketiga, sambutan-sambutan. Dan yang keempat, santunan anak yatim dan piatu. Dan yang kelima, pengajian umum oleh Romo Yai Nur Hadi. Dan yang keenam, doa atau penutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para kiai, para ulama, sesepuh bini sepuh masyarakat Ngepung Patian Rowo Nganjuk, yang mulia Bapak pejabat desa Lurah, seluruh pejabatipun, ketua takmir Masjid At-Taqwa beserta seluruh jajaran ketakmiran yang sangat saya muliakan, serta anak-anak yatim, anak-anak berprestasi yang semoga diberi Allah menjadi anak yang soleh solihah. Amin. Sedanten ingkang rawuh, ingkang kula mulyakaken, nggih kula yakin sing rawuh tansah dimulyakaken.
mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dalu niki monggo kita bersyukur dahulu dengan ungkapan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kaping tiga, muga-muga acara kita niki diparingi Allah lancar barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, dalu niki memperingati tahun baru Hijriah. Berarti sadar gak sadar kula kalih jenengan niki tambah umur. Nek tambah umur ngene iki tambah enom napa tambah tuwa? Tambah tuwa. Sing enom tambah tuwa, sing cili dadi gedhe. Mestine kula kalih jenengan sedaya tahun baru ngene iki gadahi kepinginan nek iso dadi wong sing berhasil. Amin. Dadi wong sing selamat. Dadi wong sing barokah. Amin. Tambah tuwek, tambah api, tambah dewasa, tambah sae. Nek bahasa Arabe an-numu wa ziyadatu minal khairi wal karamah, berkembang baik dan kemuliaannya. Pun supaya mboten ngantuk tak takoni kula jenengan misale nandur pari kepingin duwe pari sing kaya gabak napa gabuk? Gabak. Gabah niku nek ditandur tambah tuwek, tambah mentek. Tambah tuwek, tambah dingkluk. Ngene iki nek panen gabah masyaallah sing nandur seneng, sing panen sing ngasak masyaallah. Aku yakin nek sing rawuh sing rada tuwa-tuwa iki potongan pengasak-pengasak kabeh. Dina apa mboten? Nggih. Wong biyen gak enek sing gak ngasak, wong kula dhewe nggih ngasak. Saiki enek bocah gelem ngasak, Bu? Mboten. Mangane jaman saiki karo jaman biyen enak endi? Enak saiki, sapa ngomong enak jaman biyen lolo ya enak saiki. Sampean nek nandur pari, lah kok tuwek-tuwek dadi gabuk, tambah tuwek, tambah gepeng. Tambah tuwek, tambah dangak, seneng napa sumpek. Sing nandur sumpek, sing panen masyaallah, sing ngasak oleh setengah bor tapi gepeng-gepeng. Niki berarti kula kali jenengan kabeh diharapkan oleh Kanjeng Nabi barokah, tambah suwe tambah api, tambah suwe tambah api. Jajal saiki ngaji blak-blakan, uwong tambah suwe tambah api, tambah api lho gampang napa aneh. Di papian rawa niki jujur mawon traweh ku nek malam pertama apa bau. Oh. Mau malam pertama. Ya apa kabare nek malam 27. Malam 29. Malam selawe bek apa perotol. Mbo pindah nang di prawe. Ternyata menjadi orang yang lebih baik awet iku gak gampang. Pad-
padahal Kanjeng Nabi dawuh wa innamal a'malu bil khawatim, uwong iku biji terakhiri, ojo biji awali. Ternyata biji sing beneri akhiri dudu awali. Malam pertama trewai bek lah kok terakhir protol iku biji capoko. Ini ki bocah-bocah cili umur-umur TK, umur MI, jam 4 sore lak gowok ngaji. Lak serowek gek ngaji. Ayo jajal sampean jawab. Arek iku nek wis SMP tambah sregep apa tambah protol? Protol. Bae kumat maneh. Bocah iku nek SMP tambah sregep napa protol? Protol. Nek SMA tambah 6, nek kuliah tambah 6, nek wis emak-emak ngene iki. Wong bocah saiki nek sekolah wong tuwa nek kadang pengajian agama nek kalah sing penting negeri mbuh. SD ne negeri, SMP ne negeri, SMA ne negeri, kuliah ne negeri. Masa Allah lulus jadi pegawai negeri. Engko nek matek mlebu swarga. Apa ana swarga swasta iku? Astagfirullahaladzim, sekolah negeri ku apik nggone arek pinter-pinter, tapi aja oleh ngaji yen apa mboten. Ibu-ibu hadirin rahimakumullah, wong rumah tangga iku nek nyanyaran gak patek sugih sampe delok lak tentrem ayem. Dulon rumah tangga nek rodok sugih titi pangkate rodok dukur dulon ayo dulon sing lanang mulai kakean golek gendaan maneh cocok wong wedone wis kaya ne akeh wis dadi pegawe jare sing wedok pegaten gak masalah cacat. Enten napa mboten wong wedok njaluk pegat? Pol Pak akeh. Wong aku ndek kapan niku ambek wak lurah nuturi arek wedok kate njaluk pegat tak tuturi. Aku budal lu ambek ngemut uya batin ku cangkem ku cek landep nek ngomong. Lah kok tak tuturi mantu-mantu lah kok pancet pegatan tuas asing cangkem pure. Cek boten ngantuk nggih Bu nggih. Dedang kluthuk sak cengke-cengke wong sing ngantuk lambene. Dowek. Heeh, kurang ngantuk Erika wis dowek. Makane wong urip iki masya Allah gak gampang abot. Wong sing melok toriko, wong sing melok kiai kepingin dadi hamba sing ikhlas. Ayo gampang tangel dadi wong ikhlas niku. Wong maca wati ae sing akeh kepingin dagangane laris. Diwoto sampai terotol. Lha kok utange mbok bang tambah jeruk. Eh, gak wati-awatian gak mbel-mbel. Gune dikei lari, sakire bak maca wakia, kebabe wae wis kelari sing gak kober. Lu menungso iki dikongkon istiqomah ternyata angel gak karu-karuan. Iki napa badan? Makane jenengan nek salat mungel ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami ya Allah jalanmu yang lurus. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Siratal mustaqim adalah jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Siji nikmat iman,
Lurun nikmat makrifat, lurun nikmat makrifat, nikmat makrifat. Nomor telu adalah nikmat istiqomah. Kula lan panjenengan sedaya nek salat pertama koyo-koyo eling Gusti Allah, bareng rakaat kedua akhir eling Allah ya pembelarai. Belarai. Ake eling Allah ya pembelarai. Ternyata wong tambah api niku gak gampang. Ternyata wong tambah api niku ternyata angel kalau lawu para hadirin rahimakumullah. Mangane kula kalih jenengan sedaya selalu minta petunjuk kepada Allah. Selalu minta hidayah kepada Allah supados kula panjenengan sedaya niki kenceng istiqomah dadi wong api Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah terus carane piye babolom? Tahun ini lebih baik daripada tahun yang kemarin. Jawaban sing pertama, lanek bolo-bolo matian rowo niki kepingin diparingi Allah barokah, langkah yang pertama menjadilah hamba yang sungguh-sungguh. Waqala lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali jannati asidku wa idza sadaqa al abdu barra wa idza barra amana wa idza amana dakhalal jannah. Kanjeng Nabi dawuh amali wong ahli surga iku nomor siji adalah temen jujur. Kama kan ada rejili ini dileceh no. Tak peduli kia ayo bintek no di meru. Aku uang pemikapu. Wong jujur iku kena dipercaya. Wong jujur iku temen. Oleh gondelan nang Allah iki gak sampai pedot. Wong sing koyok ini iki dikai Allah barokah. Wong nek barokah dipercaya Allah. Nek wis dipercaya Allah besok-besok dilebokno surgane Gusti Allah. Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bu. Layangan iki nek kepengin munggah kena angin napa mboten? Tambah banter angine, tambah munggah dhuwur. Wong urip sing pangkate dukur-dukur iku rata-rata ujiane gedhe. Nek gawe ujian ya ga enek pangkat. Makane iki ayo disadari. Babolem muni ngene iki sebab apa? Akeh wong karepe berpangkat tapi mau diuji. Akeh wong saiki gelem riyo tapi gak gelem kosong. Lucu. Akeh wong panen tapi gak gelem. Akeh wong kepingin merdeka tapi gak gelem. Berjuang karepmu dhewe. Lah nek enek wong gak poso melok riyo iku lho melok buka lho gak isin. Wong enake buka iku gara-gara poso. Mangane adik-adik patihan rawa nek enek wong gak poso kok melok riyo iku podo karo wong gawe sabuk tapi gak crono pan. Bojing kok sabuk iku ibu-ibu duwe anak ganteng kaya ngene kok moro-moro ganteng apa ngeramuti suwe. Mbobote. Nglairno ne ae. Cari ini aku tidak tahu brodo. Melumak, mengkurep, berantang, ngemii, nuntun, mopoi, berobat dan ngarek cilik kaya jerakan. Ini kena wae dol. Dalo tempe nek gak anget yo mau mangan gran jerakan. Arek cilik.
Lho gedhe-gedhe kae ganteng brengosen, ternyata duwe anake gak langsung brengosen ternyata. Lah wong saiki karepe duwe anak langsung brengosen. Lah kok nek ngemi iki gak kemrosak ta. Hidup ini gak langsung panen, hidup ini gak langsung riyoyo hati-hati, ujian. Kanjeng Nabi gak langsung gowa gomo Islam berhasil, Kanjeng Nabi penuh liku-liku. Nabi Muhammad lahir di kota suci Mekah, Kanjeng Nabi hijrah nang Madinah gara-gara apa? Kota Mekah sudah tidak karu-karuan, bahaya diterusno. Umure Kanjeng Nabi umur 53 tahun pindah nang Madinah. Wis sepuh ya pindah, ternyata Kanjeng Nabi gak langsung bim salhabim ada kadabra. Kula muni ngene iki sebab apa? Akeh wong anjuk, akeh wong jombang karepe saiki apa njaluk penak tapi mau gak penak. Wong kadang arek di kuburan iso muni ngene, aku heran ya kuburan kok ya sepi iki. Lekit biyen Mas kuburan niku sepi. Nek rame iku pasar kaya dari wong urip gundunya iki penuh dengan ujian. Cek tambah iki. Alhamdulillah. Diputar-putar. Ngerai kaya mercon bledek. Bisa karat pula. Bisa mana kembang lho putuh. Pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Masalahnya. Tutup di mana? Kuburan. Mercon bledos. Kulo kali panjenengan sedaya ningali sejarah Kanjeng Nabi langsung diterima napa ditolak dhisik, Bu? Ditolak. Ditolak dhisik. Mangane wong urip niku gak langsung penak ujian. Wong urip itu penuh dengan resiko. Mengguy wong toriko jok sampai awake dhewe lari dari ujian. Kulo diomongi guru toriko kulo, awakmu nek diuji lari dari ujian, selamat teko cangkeme bajul, tapi dimplok cangkeme macan padha modar. Mbak Bolong muni ngene iki kadang-kadang apa? Ngimami tahlil dikritik titik ae pore gak tahlilan gak entup-entupan. Jadi panitia santunan arek yatim ini diarani ngene gak panitian gak bel belan. Belan. Enten apa mboten wong purian ngene lho. Enten. Enten mboten wong atine sing gak patek kuat ngono iku. Enten. Astagfirullahaladzim. Gak ndelok biyen sejarah nabi ku yo apa. Gak ndelok sejarah pak yai ku yo apa. Ternyata perjuangane luar biasa. Begitu juga dengan adik-adik yatim. Ayo Kanjeng Nabi lahir bapake tasik gesang napa sepun sedo. Sepun sedo. Gusti Kanjeng Nabi lahir wonten Mekah tanggal 12 Senin bulan Maulud tahun Gajah. Iki ketoke gak nek gunane tapi penting, Bu. Sampeyan cinta Kanjeng Nabi napa mboten, Bu? Nggih, insyaallah. Kanjeng Nabi lahir dina napa? Senin. Bulan napa? Maulud. Tahun napa? Gajah. Kan pun dilahiri Mekah. Ibu-ibu cinta bujo sampean. Nggih, tanggal pinten lahiri bujo sampean? Edal gak rusak lahir-lahiri bapak-bapak. Pujiane arek saiki diganti Abdullah nama ayahnya. Aminah ibundanya. Abdul Muthalib kakeknya. Abu Thalib pamannya. Khadijah istri setia. Fatimah putri tercinta. Nah, pujian kaya ngene iki penting, Bu. Bapak arek cilik garwa artine bapak. Suwi-suwi lak ngerti.
Wong arek cilik kadang-kadang nek poso pujiane ngawur nawari tong saung manggon. Ngono ku pujiane dhuwur kawin ngawur sih. Wong dhuwur kae niat poso lho yo apa. Bapak wong arek cilik. Wong arek cilik. Ayo Kanjeng Nabi gak langsung bin salabin hebat Kanjeng Nabi biyen yatim. Ditinggal bapak ni sedo, gak suwe ditinggal ibu ni sedo. Tapi mengapa Allah mengangkat derajat anak yatim mulia? Ini mendudukno. Memperlihatkan. Menunjukkan bahwasannya apa babolo? Bocah-bocah yatim sing gak duwe bapak, sing ibu juga meninggal dunia piatu. Ojo kuatir. Sampean masih punya Allah. Dilohon Allah mengangkat pemimpin bukan dari orang yang punya orang tuanya. Jangkep ternyata dari yatim piatu tidak berhasil. Muga-muga Mbak Bolong cerita ngene iki bocah-bocah yatim jadi bocah sing apik. Amin. Sing tahan banting. Amin. Sing soleh-soleh. Allahumma. Amin. Kaya sing diceritakno nyata iku ana wong arek asale sugi, anake wong sugi. Ana arek anake wong sugi lah kok gak suwe bapake sedo akhire dadi yatim. Bareng dadi yatim melarat dadak, akhire apa yang terjadi Mbak Bolong? Kepepet gak iso mangan kemis. Lah kok dodok lawange wong dibuka lawange didoni. Akhirnya anak yatim sing tidur ini mau sabar encine aku ngemis lah kok gak suwe ana arek wedok buka lawang sri lo adik mamis. Akhirnya adik mamis yatim niku dijukono es krim. Ini deh es krim. Cari arek yatim cili awas kuwi mbak tak titeni aku ngelak-ngelak tokei es krim. Besok aku nek berhasil pasti akan kubalas es krim iki. Mangane arek cili-cili ku guwatang meniteni ibu-ibu. Meniteni. Bu. Bu. Biyen sampe nek kate Ramadan lah ater-ater Bu. Jenenge megengan iku lah ater-ater. Nggih. Sampe mesti meniteni sapa sing gak tau nyangoni. Gitu Bu Bagan. Nggih. Iki budi meleki. Iki budi nyamoni. Iki budi nek riyo gak tau ngekei apa-apa balas. Makanya arek cilik iku masya Allah seperti akar, seperti oyot. Oyot iku nek dijebol angel. Oyot iku nek kadung mancet jebol-jebolane pondasi ku nek kadung penceng bangunane ya melok penceng. Makane arek cilik aja ditanduri perkara sing elek. Makane arek cilik aja ditanduri permusuhan. Makane bocah cilik iku pendidikane penting. Aja sampe arek cilik iki ditanduri perkara sing gak apik. Makane dadi guru TK, dadi guru arek cilik koyok nandur oyot. Angel ilangi, angel jebol-jebolani. Belajar di waktu kecil bagai mengukir. Belajar di waktu tua bagai menulis di atas air. Jadi ada ciliku. Nek kadung ngapal lo gampang apali. Tapi wong tuwe iku lek dikon ngapal lo angel. Koyo-koyo apa tapi ngo. Iya. Ngobos. Halo. Balik nang gone ngaji ning Mbak Bolong. Apa bocah-bocah cilik sing yatim jangan melupakan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi seorang yatim bisa tahan banting. Kanjeng Nabi yatim jadi tokoh sing gak enek bandingi. Itu menunjukkan apa Mbak Bolong? Karena Kanjeng Nabi diberi contoh kami contoh kula jenengan kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo balik nang gone ngaji ning Mbak Bolong. Tahun baru Hijriah iki nek kepengin dadi wong apik, apa amal ibadah kita? Amal ibadah kita adalah
jadilah orang yang sungguh-sungguh, dadi wong sing temen, dadi wong sing jujur. Wong sing jujur, wong sing temen, orang yang berpegangan dengan agama Allah, insya Allah orang itu barokah. Amin. Bu, bu, supaya ngajini Mbak Bolong niki mancet, poin sing pertama Mbak Bolong tak dalil cerita. Wonten kitab Majalis Usania iku diceritakno ana wong lanang jenenge Ibnu Hamir. Wong lanang sing jenenge Ibnu Hamir iku masyaallah pinter kaji alim. Lah kok wong lanang sing jenenge Ibnu Hamir niki mlaku-mlaku nang alas. Mlaku-mlaku nang gone hutan lah kok kepethuk ula. Lah kok ula iki adik-adik iso berbicara. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Yai kula ula. Kula badhe dipateni tiyang Yai, tolong Yai, tolong Yai, tolong. Wong jenenge Kiai ku duwe sifat kasih sayang. Wong Kiai ki warasatul anbiya. Wong Kanjeng Nabi ku keistimewaane mempunyai kasih sayang yang tinggi. Makane Kanjeng Nabi ditiru ambek Kiai. Ula, ula, ula. Ayo tak tolong jalo apa kowe? Kula badhe dipateni tiyang gawa tombak, Pak Yai tolong, Pak Yai tolong. Akhire Pak Yai niki mau beto serbane dikekno kula. Iki sing idano nang gone serbanku. Dadana kula ngene, mboten Pak Yai, mboten. Kula mangke nek sing idan ten serban sampean Pak Yai. Kula mangke dikonangan dipateni wong gawa tombak. Lah terus piye aku iso nulung awakmu? Pak Yai sampean mangat mawon Pak Yai. Mangke nek sampean mangat, kula mlebu ten lesan sampean, ten awak sampean kula mangke slamet. Lho, aku lak ya matek kok leboni. Mboten Pak Yai, sumpah padha Islame kula mboten mateni sampean. Pak Yai niki gadahi niat api, Pak Yai niki gadahi niat ikhlas nulung kula. Agama Islam iki agama perdamaian. Islam iku artine aman, damai. Makane sampean dadi wong Islam, kene diarani Islam, nek wong gembul sampean rumangsa aman. Mbak Bolong nek ngaji nang Sumatera nang Kalimantan yo pakeane nang pesawat yo ngene iki Bu. Ngene ku nek nggo bandara akeh sing ketep aku nek kate nang ngisi yo tas iki yo duwi iki yo kopiae endine potongan gak maling bae aku potongan aman bae kula niki cara kula wau gak kopiah ngene rambutku tak celurit ngene kok untung tak pati paling aku tatuan dari sing pasrah aku bae dhewe debape gak kenek diper makanya agama Islam iku apa? Gembul sampean ngalor ngidul wong niki tenan ya iku agama Islam tenanan. Kaya bengi iki sing arek-arek yatim disantuni dilus-lus, aman napa mboten? Aman. Aman napa mboten? Aman. Sebab saiki enek wong ngakune Islam sembahyang subuh jamaah karo bojone anake, lha kok isuke ngebom. Kurang ajar napa mboten? Nggih. Kuatiri wong Islam diarani apa? Teroris. Ngeboman padahal guru mesti apa? Ngeboman. Ngeboman iku lho gak wani Bu wong rai kowe kaya bom bledek. Rai kowe kaya mercon bledek wis omane kena bom. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ali. Agama Islam itu agama kasih sayang. Kanjeng Nabi ku nabi sing iso ngalakno nabi liyane gara-gara duweni kasih sayang. Ayo adik-adik tak takoni, nabi sing paling ganteng nabi sapa? Oh, ya keliru Nabi Yusuf. Ah, dolul laili Lailatul Jum'ah Afdolun Nabi
Muhammad. Dadi nabi sing paling ganteng nabi Muhammad tadi ade dudu nabi Yusuf. Ibarate koyok semangka. Cocok biar di sini bu, nanti ane intak keliling. Tangi sini dan lagi duit. Intak ini aku masjid. Oh, di masjid itu wapi, sampai itu tambah api. Tapi ya orangnya lu amplop ya. Bongko air nanti gak? Tapi sebentar lagi gak, tak ngaji sih gak? Cocok biar sih gak? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Afdhalul laili Lailatul. Oh, tak jauh parah. Ayo jalan goyang enggak bisa. Afdhalun nabi nabimu Muhammad. Nabi Muhammad ae jenenge Muhammad terpuji, awake bercahaya. Nabi Muhammad gak tau ngaplok uwong, gak tau gregetno. Jenenge Muhammad terpuji, kelakuane cocok. Saiki yo ono jenenge Muhammad. Wegetno. Jenenge Muhammad ngaplokan cocok napa mboten? Jeneng sing cocok Nur Hadi. Nur artinya cahaya, Hadi petunjuk lo bagian ceramah babolong cocok. Ibaratnya aku koyok sentolo memberikan padang, mangane rai kula koyok sentolo. Kanjeng Nabi ganteng, Nabi Yusuf kalah karo Nabi sapa? Muhammad. Ibaratnya semongko iki bunder, gantengnya Nabi Muhammad separo semongko. Gantengnya Nabi Yusuf seprapate semongko. Gantengnya wong sak dunya didum seprapat. Mangane wajahe Mbak Bolong gak ganteng gak mangkel sebab dumduman seprapat. Nabi sing paling ganteng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini kini mari lunggu bekas lunggu ni wangi jajal mari tak lunggu lah buat begini. Makanya sampai nek moco solawat nang kanjeng Nabi nek iring salam gak podo nang gang babolong. Ibu-ibu sampai nek podo babolong nak kirim salam di bumi. Assalamualaikum babolong. Ya Allah, muka-muka babolong selamat. Amin. Tak jawab ya Allah, muka-muka sing dungak no aku selamat sampai paringi selamat ya Allah. Amin. Masyarakat apa jenengi? Muka-muka wong ngepung kabeh selamat ya Allah. Amin. Mbak Bolong dikai salam, Mbak Bolong jawab salam, tapi salami Mbak Bolong dungone gak pake mandi. Sebab Mbak Bolong waktu gagal, siji karo Kanjeng Nabi Muhammad waktu inten sampean bendino kirim salam, ya Nabi salam, ya Rasul salam, alaika ya Abin salam, alaika sholawatullah, alaika ganti kanjeng Nabi dungakno, ya Allah arah-arah sing dungakno aku selamat, muka-muka selamat kabeh. Amin ya Allah. Mandi nopo mboten kanjeng Nabi? Mandi. Lho iki bedane kirim salam nang Mbak Bolong ngambek kanjeng Nabi. Bangkane nek selawat kanjeng sopan aja joget. Oh arek-arek kono iku selawatan kanjeng dungak apa. Yo gak apa-apa maksudku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi sing paling ganteng nabimu Muhammad. Sing paling welas asih nabimu Muhammad. Masyaallah, makane agama Islam iki agama welas asih. Pak Yai mau dikongkon nulung ulo langsung ditulung karo ulo. Bareng Pak Yai mangap adik-adik dileboni apa? Dileboni apa? Bareng Pak Yai dileboni ulo, Pak Yai mlaku-mlaku kepethuk wong sing gawa tombak. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Yai, apa? Sampeyan karo ulo Yai. Apa? Iku musuhku Yai, tak patenane ambek tombakku. Oh, ternyata
tumbak iki kae mateni ula sing nggawa tengku. Ngono kok Pak Yai penyelamat. Ora, aku garu ula. Dimpun Pak Yai. Beiru tak patenane kurang ajar ula iku. Lho Pak, Pak Yai lho gawe kalakalan. Ula iki dibelani sampe bojok-bojok masyaallah. Bareng sing nggawa tombak niki mingkir, Pak Yai ini dhewe karo ula. Lah kok ulok muni ngene. Yai. Saiki sing sampean pilih endi? Wetengmu sing tak entuk apa dodomu sing tak entuk? Tak pateni to Yai tak brodolno awakmu masyaallah. Kurang ajar napa mboten ulun niki? Kurang ajar. Iki jenenge ditolong. Ditolong malah mentong. Masyaallah. Makane bapak-bapak, ibu-ibu, sampeyan wis dadi kaya Pak Yai, nek wis nulung wong, wong kok mentung gregetno sing ikhlas, sing bales iku dudu uwong. Tapi Gusti Allah. Wong nek kepengin barokah amalo ikhlas krono Allah. Taline Allah jo sampe pedot, gak mungkin Allah ingkar dengan janjinya. Enten apa mboten wong diutangi grawek getno. Enten. Bu. Makane ibu-ibu arep-arep balesane Allah mawon nggih. Wong kadang rambut arek get mulai cilik, ngene kok mak nenek loro anake ya gak gelem. Nunggu ibu ing metu. Gelar nak kono go ima yo yo ri konek budal nang budal budal nang di anak iloro diobat no sampai pecerani ponari lo diantri gak bisa tapi nih wong tuhan iloro guru mesti diobat no magani sing ek pas ibu-ibu masak soro-soro mulu kabi pangan karo sing lanang yo sing ikhlas aja mecut tambah dibuatin karo sing lanang ibu makane sing enak amal kronopo temen gandolan ridhani Allah akhirnya Pak Yai maulu jari awakmu gak mateni aku lah kok mateni aku lah sampean percaya wae karo setan. Wong mbahmu Nabi Adam tak jerungkak no metu teko surga. Apa meneh awakmu iki? Sampe niki kiai golok tak bujuki. Astagfirullah. Al-Azim. Astagfirullah. Al-Azim. Akhire Pak Yai mau berdoa. Ya Rabbi, ya Allah, tolong kula ya Allah. Bareng Pak Yai jaluk pertolongan Allah atas amal baiknya tadi itu. Langsung malaikat penjaga langit pertama sampai langit ketujuh ngelompok. Ya Allah, tulungan Yaimu ya Allah. Jadi Gusti Allah, hei malaikat, cukupin godong buat surga. Akhirnya ada malaikat cukup godong buat surga, kayak godong zaitun. Kono, kono dahar ya ini, kono cekak mati. Akhirnya malaikat mudun nang bumi dadi menungso. Yai yai yai, monggo yai didahar. Akhirnya godhong niki dikremus, mlebu nang gone weteng. Akhirnya kula niki metu bongko modar. Akhirnya Pak Yai takok sampai niki sinten? Kula niki malaikat jeneng kula Al-Ma'ruf, penjaga menjaga langit nomor 4. Ketika Pak Yai berdoa kepada Allah, maka malaikat hor kabeh membantu sampean. Makane sampean sing sedako, sampean sing amal kaya ngene iki, malaikat mendoakan sampean. Muga-muga sampean dikai Allah barokah, Bu. Allahumma yakin nggih. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ojo sampe sampean mari sodako gak tambah yakin kaya ana wong wedok mari sodako dek krung ngajine Pak Yai as-sodako tu atfaul bala sodako iku nolak bala mari sodako enak-enak turu lah kok teleponi muni diangkat kring ini betul alamatnya bapak ini betul. Anda siapanya? Saya istrinya. Mohon maaf suamimu kecelakaan.
Sekarang berada di rumah sakit dalam keadaan matang-matang di rumah sakit. Wong weder ge langsung banting telepon. Jerit cari sodako nolak bala sama bojoku tabrakan. Akhirnya nang rumah sakit lo gaewa bojoku modar tenanan. Wis gak Islam-Islamat, wis gak bel-belan. Akhirnya dia murtad keluar dari agama Islam. Delala bujone cepet waras oleh tombo. Mari waras bujone sohoki. Mari soke gae opo bujo situ. Rabi mare modar tadi. Akhirnya arek wedok iki mau dimadu padha karo diracun modar mangap-mangap wis. Krungu nek dhek dimadu langsung guru-guru-guru sesuk bongko. Bongkone gak nggawa syahadat. Astagfirullah. Al-Azim. Makane di tahun baru Hijriah iki aja kuwatir, sampean punya Allah. Enek apa-apa aja kuwatir. Pasti mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing terakhir kramae Mbak Bolong sedako nang gone bocah-bocah yatim ngene iki ora enek mubadiri, ora enek dresete, Allah mengerti. Sing paling akhir Mbak Bolong cerita biyen iku ana wong masyaallah ahli sedako. Nyeleng iki kaya sampean kok nek wayahe suroan digawe nyantuni bocah yatim. Lah wong iki mau piye Mbak Bolong? Wong niki wau nabung bareng oleh sak kantong duit iki dilempit supaya dhek iso dakoke karo wong sing ro Allah tok. Dhek bengi-bengi sedako ambek gawe topeng cek gak turuan wong. Ndoleki sapa enake sing bisa dakoke. Ternyata dek nemokno wong wedok melumak mengkurep golong-golong mbek nawangis. Lah iki wong menderita gak duwe duwit iki. Akhire wong sing ikhlas topengan mau nguntal duit sak kantong. Palek duit mari nguntalno. Lah kok esuk meneh kabar ame di kampung mambengi enek pelacur oleh sodako. Ya sodako nabung soro-soro kliunang pelacur. Sodako soro-soro kliunang gani wong nakal. Masya Allah, dari sing sodako berarti mambengi sing tak kaya duweku ternyata pelacur. Kayak-kayak membakir gitu gitu. Kayak-kayak bereset gitu gitu. Tapi wong sodako lah kaya wong ngenge abu. Nek wis metu mau sampe dilok di kali. Nanti mah ini pelacur gak mau. Halo. Bu. Sampai kepingin rezeki ini kaya banyu sumur apa banyu jedin? Banyu sumur. Apa bedanya banyu sumur ambek banyu jedin? Sumbere. Banyu jedin itu nek ditimbok. Saat nek banyu sumur. Nyumber. Alhamdulillah Mbak Boleng rezeki ini kaya sumur. Suro-suro dobel wake cangkem kupayu. Enek acara Masya Allah Sawal enek selo kajian besar bacaan 17 cangkem kok gantek entek Masya Allah. Pingin apa mboten rezeki ini kayak sumur? Pingin apa mboten? Nek kepingin rezeki ini kayak sumur gak mampet-mampet gampang. Nek tangi turu mesemo sodako titik. Aku gak guyon bu. Kulo wingi ceramah nang Sidoarjo ngekei bantuan wong gak duwe 3000. Mbak Bolong bagian ceramah tok gak ngekei wong sing ngekei. Ternyata wak kaji sing sugih niki wau muni apa? Mbak Bolong, aku ben mondok go tebu ireng. Aku dikei sugih gara-gara dikei wiritan Kiai Jombang. Wiritane napa, Yai? Amalane apa? Aja sarapan dhisik nek gak sedekah dhisik.
bareng-bareng ojo sarapan di sini mega sodako di sodako itu gak harus ngekei arek yatim, gak harus ngekei borondo, mbak ngekei mangan anak iku ya sodako, bojo ngekei sing wedok duit rong juta iku ya sodako, senyum iku ya sodako. Pokoknya nek tangi turu malaikat dikokon mudun ambek Gusti Allah. Pokoknya nek ana wong gelem gawe senengi wong sodako, duga nono tak amini rezeki ini gak bakal tek koyok banyu sumur. Percaya karepmu gak percaya karepmu. Lu sing lakoni koyok ini lu sopo nek gak emak-emak lu sopo. Bu sampe nek tangi turu turu mana apa masak. Nek wis masak mateng ana kok sing mangan makne ta anake. Makne ta bapakne. Lu makne lu masak soro-soro gak melok mangan, sing melok mangan lu bapakne karo anake. Jos ta bo jos. Cuma elek wong wedok ku siji mecucuni ku sing gak ngono. Ngene iki nek gak makmu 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 sapa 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 sapa. Sing lanang tangi turu takok wis mateng adik kopi lah moto mungkin nang garwa kok apa. Alhamdulillah isuk-isuk ngombe motomu cara rasane. Iku pondok karo jahe tapi dikai umbel sing umbel kuwi sapa nek umbel iku masyaallah. Bu. Malaikat iki mudun ben wisu sapa wonge di pagi hari berdoa diamini malaikat sodako maka rezeki ini koyok banyu sumur tak es tubuh. Amin. Tapi ini enek wong malawaki masya Allah rezeki ini tumpes pes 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 angkit rezeki ini luru tambah luru papat gak wong pitik luru tambah garangan luru entek pitik masya Allah. Mbak Bolong di kapan kau ngaji nang Sumatera pirang-pirang tempat amplopi wakeh mudun toko pesawat tak buka isi ini kena gantuku motor lah kok durung tutup oma nabrak uang entek gandang nabrak lagi mas. Halo hei moga-moga bengikir dikini wong kini kayak seumur kabeh amin barokah kabeh amin entek kabeh amin kontek kabeh lancar kabeh amin Allahumma amin sing nomor loro sapa wonge sing kepengin rezekine kaya sumur dadi wong kaya bayi sing gak duwe dosa tumen bayi dodol pentau nek bandeng ngene-ngene tok asi air susu ibu dilakukan bayi kaya ngono iku masyaallah wong nek gak duwe dosa kaya gustur lho Bu sedo-sedo lho nek gak rezeki kaya bayi ngene iki nek malam Minggu nek malam Sabtu nek Minggu dilon kuburane gustur roho wame kota amale tok lho jale 200 juta sak wulan setahun oleh 2 miliar jadi gusturi bondong geletak tok oleh 2 miliar. Rezeki ini kaya banyu sumur barokah gara-gara gak kakean apa? Kola gara-gara dosa wis muga-muga Allah nakdir lo sampe ngono kabeh Bu amin barokah nyantuni anak yatim Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Oh kadang-kadang sodako nyantuni ku nek gak kena penyakit gak gelem nyantuni kula nate diceramahi Kiai Sidoarjo iku masalah cerita ana wong sogi tapi gak bahagia gara-gara apa sing wedok kena penyakit menstruasi rong tahun gak mampet-mampet pempesan sing lanang takok piye dik gurung cak pepet no tembok iku nek perasa aku rek bojo prei sak minggu e kemeng lan rong enak gini rek gade iku Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad diobatno nang gone dokter sing buta gak waras luar negeri gak waras
akhirnya sing wedok sowan kiai cak. Halah, kiai ngerti opo. Ah daripada riko kemeng, oh ya wis jajal ae. Buareng sowan Pak Yai. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Kiai awas niku kata Bu. Termasuk Mbak Bolongi termasuk Kiai awas Bu. Nek gak percaya meneh sing dadi presiden sapa lho kula Semerap. Sapa Mbak Bolong? Nek gak Pak Jokowi ya Pak Prabowo. Seluruh iku ora rame-rame iki rahasia. Kiai awas Kiai. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Para ibu, para rawu, para hadirin rahimakumullah. Cerita apa aku mau kasih belar? Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Lah kok Pak Yai wis gak usah kadek ngomong. Aku wis ro karepmu nek bojomu kepengin waras ya ngangkat arek yatim telu. Angkatan dadi anak, kongkon juga nolak bujumu ku cek nang waras di sepuluh dosa ini ambil Allah. Dari sing nanam begitu sih gile roh aku pingmu yang uniku yai tak ngerti penyakit. Lawang penyakitmu guys sok mampet tak bareng yatim hubungannya lo gak nyambung. Dari sing leto daripada riko kemeng, oh iya bicara. Terus kena kemeng mau kalah kabel. Wakiri arek wedok, wong wedok mau ngangkat arek yatim telu. Tukono klambi sing api, dikei mangan sing awapi, dipek dadi anak dikongkon dungo. Akhirnya arek yatim dungo. Ya Allah, ampunilah dosa emakku sing anyar iki. Dan berilah kewarasan kepadanya. Begitu saja, amin ya Rabbal. Ngarek yatim ya dapatnya pinter muni. Warang mak nih melebu kamar dibuka pepesi ternyata tuntas tas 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 tas. Cak bukan bahasa basi. Langsung Pak Yai oleh persen awak ke kotak nih. Terus tak temeng mana ya nanti. Lapo buka arek yatim bisa dadi nawaras. Sebab wong sugi niki gak tau ngetok nezakat. Gak tahu sodak ini ibu-ibu ngaji ngepet pipi sehat apa mboten? Mboten penyakit wong nek gak gelem ngetono pipi si penyakit pipi si ku penyakit makanya arek yatim ke ono duit rondo-rondo kere duit cek kanda dek no penyakit. Nek perasa ku ono pak kaji sugi ku akan sing seneng. Kayak bu TV kayak kaji sulam. Sugi kok medit kok kayak kaji buki. Dia nama badan. Dia nama badan. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya wong lanang mau nabung maneh. Gai sodakoh maneh. Nabung maneh gai sodakoh maneh. Sopor rungkuk. Nabung isip ojo sampe sodako nanggone pelacur maneh. Bu buaran wis nabung mulai setahun deing gaya topeng bengi-bengi ngu tengah dalan lah kok ono wong nangis ngersulut daun cali duit ternyata esok berita rawame mambengi ono maling oleh sodako. Wah mari pelacur ya lah kok sopo maling. Wah akhirnya dain nabung mana. Ah, pupuk durung iki buyar. Ayo, di sing gawa kota amal. Aku tak terus cerita nih. Aku sodako ya ikhlas tapi tak bilok gak kabel lah di sini. Ini 10 ewa ya isi nanti. Kayak becik ya insya Allah. Ya monggo nih. Situ aja. Dengki, aku tak sih nyumbang deh. Wantemi gak apa-apa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Ayo ambil yang di belakang. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah
kole mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Semangat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallallahu salamullah ala toha rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Tawassallah bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Rahim sallallahu salamullah ala toha rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala. Bu, wong sedekah hanya karena siapa? Allah. Allah. Walaupun salah nanggone pelacur, walaupun salah nanggone pencuri, dhe'e istiqomah tetep sedekah. Mosok dijaluk maneh. Akhire dhe'e nabung oleh setahun. Nabung iki wau akhire dibeto ten kantong. Dhe'e topengan. Lha kok ana wong lanang tuwek. Wong lanang tuwek iki tiba gane sing nulung mlaku maneh. Tiba gane sing nulung. Kasihan dia sebatang kara. Akhire dikai wame kabar apa mbabolong mambengi enek wong sugih meleki oleh sedekah kuat cepet. Telu-telu ni lo gane sing tepak breset kabar. Nomor siji pelacur, nomor loro maling, nomor telu wong sing sugih medit. Sopo lo gak gregeten di lo wong sugih medit masa. Wong sugih medit lo gak nang wong liya nang awake dhewe yo dimediti. Sepeda motor bensin entek lo gak ditukok lo dituntun gak ngrowok tenan. Halo. Halo. Akhirnya apa Mbak Belum 20 tahun kemudian ternyata nopo wong sedih sing loman sing seneng sedekah mau dadi murid kiai muda kondang. Wong sing sugi sedekah mau dadi murid kiai kondang, kiai wibawa masih muda kembar pisan. Lah kok ternyata diprisik-prisik diurut-urut kiai sing sugi, kiai sing pinter dadi gurune wong sugi sing loman mau ternyata apa? Anake pelacur 20 tahun yang lalu. Jadi ternyata pelacur niku bengi-bengi nangis. Ya Allah, aku wis remek, wis ledek. Na'udzubillah min dalik, muga-muga wong kene gane sing zina nggih Bu nggih. Amin. Bu. Ibadah api 60 tahun jari Kanjeng Nabi dengan perzinahan sekali. Pahalane 60 tahun habis gara-gara nek sak lepan tok. Iku nek sak lep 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 lep. Dan
Jadi Kanjeng Nabi cerita ana wong lanang ibadah 20 taun la kok mudhun teko gunung berzina sekali mati. Lho niku ternyata apa? Pahalane zina sampe pahalane ibadah 20 taun ditimbang ji apa zinae timbang ibadah. Astagfirullahaladzim. Mbak Bolong muni kaya kiri sebab apa? Oh, akeh saiki wis duwe bojo jek selingkuh niku kakakku. Wingane nggo luar Jawa iku ana nenek-nenek lho selingkuh ambek arek enom. Bareng berbuat zina, lah kok mengini kumat, ngkik. Adem-adem asmae kumat, enjene pirine sedo kempot. Digayet no akhirnya protol buong kok akhirnya terus piye maka ini banyak menunggu astagfirullah al-adzim na'udzubillah min zalim. Ibu-ibu hadirin rahimakumullah, ternyata pelacur niki nangis, ya Allah aku mau ngingoni anakku kembar loro iki dengan uang haram, wallahi pokoknya aku oleh rezeki sing halal anakku loro tak pondok no karo rezeki sing halal, bengok-bengok ngono lah kok dikei kantong bengi-bengi piye niku bareng dikei rezeki sak kantong halal akhir ambek pelacur gawe mondok no anake kembar akhirnya dadi ulama. Ayo sedekah barokah napa mboten barokah napa mbreset barokah pangane sampeyan ngene iki nyuwun sewu barokah kaya arek yatim tau sing didoni ambek wong sugih sing dikai apa es krim ambek arek wedok cantik. Ternyata arek yatim niku mau berprestasi, SD ini prestasi, SMP ini prestasi, sampai kuliah beasiswa jadi dokter ahli. Arek wedok sing asale ayu tuwek akhire lara lah kok melarat kena penyakit kanker gak iso operasi gak duwe-duwe lah kok ke rumah sakit kepethuk dokter arek yatim biyen akhire apa hei pegawai rumah sakit iki biyen sing ngekei aku es krim saiki biaya operasine tak bayari sebab apa gayarane gantenane apa es krim. Operasi gratis ganti ambek es krim. Jos nama jos. Jos. Wamai yakmal mitkola terrotin khairoi. Ya roh. Wamai yakmal mitkola terrotin syaroi. Ya roh. Sehingga meluru melaku-melaku bukti yang dikibu. Lah ngomong sing ahli sedekah niki mlaku-mlaku kaget ana wong mati lho disolati lebih dari 100 wae sing nyolati kaya Gus Dur ngene iku. Aku muni iki ngene iki muga-muga barokah bulan suro nyantune arek yatim sing rawuh kabeh besok nek mati sing nyolati amin ya Allah lebih teko 100 Allahumma amin. Ternyata apa Mbak Bolong? Sing mati jari wong kampung wali ternyata apa? Maling biyen iku. Ya Allah, aku dadi maling kurang ajar ya Allah. Mau prei ya Allah, ku prei ya Allah. Pokoknya oleh rezeki halal tak gawe nyaur utang ambek tak gawe modal, akhirnya dadi wong sugih barokah, asale dadi maling gara-gara sedekah. Sing terakhir dhewe wong sugih malem ana wong mati sugih ditangisi wong kampung. Ya Allah, sugih loman mati ya Allah piye iki? Ternyata wong sugih loman mati ku ternyata apa? Wong sing tawek ben sebatang karam meleki biyen niku. Iki ternyata wong meleki ku nek tiba gak nek sing nulung ya Allah, wong apa itu. Aku mau dadi wong meleki gak penak ya Allah. Belon pencit-pencit ngene iki loman. Pelem-pelem niki loman, jambu-jambu loman gak lagi di deleng arep, tapi nek kelampis di deleng buri bongkol lak iki kelampis. Wong loman akeh sing nulung, wong mlethi gene sing nulung. Akhire dhek kena sedekah langsung dadi loman, akhire menjadi wali ni Allah sedo loman alhamdulillah. Barokah napa sedekah. Maka di tahun baru ini dekatkan diri kita kepada Allah dengan meyakini ibadah kita pasti dibalas Allah. Lalu mati kita menyayangi orang lain. Man yarham fil ardi irham sapa wong sing welas nanggone wong sing bumi
maka orang itu akan diwelasi orang yang ada di langit. Kulo kali jenengan welas kepada orang-orang yang tak mampu, insya Allah kulo jenengan diwelasi Allah. Alhamdulillah. Pun jam setengah rolas demi sak mene muga-muga manfaat. Amin. Muga-muga barokah. Amin. Muga-muga acara ini diparingi Allah istiqomah. Amin. Rabbi fa'amfa'na bi barakatihi wa hadinal husna bi hurmatihi wa amin. Bisna fi tariqatihi wa mu'afatin minal fitani. Langsung doa nggih. Nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fi ma a'taitana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna auladana wa dzurriyyatana khususan putra wayah ingkang yakin ingkang prestasi dalu punika ya Allah minas solihin mukim bina ilaika wa mukim bina rasulika sallallahu alaihi wasallam sing rawuh kabeh mulyakaken bulan suramu ya Allah, mulyakaken bocah-bocah yatimmu ya Allah. Moga-moga sing rawuh kabeh jenengan welasi wonten dunya ni ya Allah, jenengan welasi wonten akhirat ya Allah. Sanak turune muga-muga gampang urusan dunya ni, gampang urusan akhirat. Apa sing dikajakno dalu niki ya Allah, kepingin sugih muga-muga sugih sing barokah, kepingin pinter muga-muga pinter sing barokah, kepingin sehat muga-muga sehat barokah. Apapun yang kau berikan ya Allah, semoga menjadi pemberian yang barokah. Besok-besok setanipun husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.